Sing digawa apa? Kemandul ning ngendi? Aja dadak ngono. Mbok yo aja ngono, alang ngono ing aja ngono. Mbok yo aja ngono, alang ngono ning aja ngono. Mbok yo aja ngono, alang ngono ning aja ngono. Sing digawa apa? Iki sing kemandul iki. Kemandul ning ngendi? Iki sing jeron iki. Aja dadak ngono. Iki sing jeron dadak tapi kula digawa. Mbok yo aja ngono, alang ngono ning aja ngono. Mbok yo aja ngono, alang ngono ning aja ngono.
sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nantur pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah sing rewangi suka padha matur garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nantur pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah
apik pilihanmu mendah lamun tresnaku kowe kanimbangi aduh ayo karon
yen ngono katu wong kepecut gemblung layakno anteng ra ana munine kadang uyung jebul
Kang